untuk seni budaya Indonesia kita jaga supaya jangan ternoda seni mancanegara. Mari kita bergembira bersama Wiracatra, kita maju sama-sama untuk seni budaya bangsaku Indonesia. Dasarkan Pancasila, jagalah budaya kita bersama Wiracatra. Wiracatra bergembira, bergembira semua. Kita bangkit sama-sama untuk seni budaya, budaya Indonesia. Kita jaga bersama supaya jangan ternoda seni mancanegara. Mari kita bergembira bersama Wiracatra, kita maju sama-sama untuk seni budaya bangsaku Indonesia. Dasarkan Pancasila, jagalah budaya kita bersama Wiracatra. Wiracatra bergembira, bergembira semua. Kita bangkit sama-sama untuk seni budaya, budaya Indonesia. Kita jaga bersama supaya jangan ternoda seni mancanegara. Daya, oh enak. Daya, jalan-jalan. Jalan-jalan. Iki legi tenan onane. Legi. Ikan jaket mau disebut terus tuh. Disebut oleh. Ketika katuri sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sedeja. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana yondok yo datangnya cinta, dari mata turun ke hati.
sapa najan cilik buntute dawa yen kowe lirik sing kira-kira sing lirik ora rumangsa Aku. Haus. Aku. Minum. Haus. Serah. Minum mana minum? Iya. Ayo prakanca ngawaruwana rukune Islam ayo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindhone nglakoni salat kabeh talune bayar zakat ping padha poso bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa ayo prakanca ngawaruwana rukune Islam ayo iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping talune bayar zakat kaping 4 poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa Haus. Bentar. Kutha cilik sing kawantar dipeni kuno kelut sing ngayomi
Zaman Jepang nate gampangan peta frontaseti tinggal Supriyati Blitar nyimpen desa Noto Mojopahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana cita carepate Kacamata ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondhang kaloka ana tatan titah wiwit yen ora mokal Blitar dadi pagelape ora modal akeh sing padha nyatake yen to kening urupake semangate yen to banyu nukulake patriote Kutha cilik sing kawasan dipendi gunung kelut sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate gampangan peta frontas sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen layone Bung Karno Mojopahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita carepate Kacamata ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondhang kaloka ana tatan wiwit yen ora mokal Blitar dadi tembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to banyu nukulake patriote yen to kening nurupake semangate ana crita carepate Kacamata ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondhang kaloka ana tlatah wiwit yen jine mula Elaya. Iya. Aus.
Duh. Ayo pro kanca padha laroga supaya bagane rasa sinambi maca ero kang diturut agama. Ayo pro sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono mari wiyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya Lamun wong urip ra gelem manghormat besok yen ana akhirat padha kiyana anggone manghormat wiyose Nabi Muhammad. Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyata anggone manghormat marang wiyose Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem manghormat besok yen ana akhirat bakal kekaringan siksa menangkan di neraka kang mulat. Nanging kang padha gelem menghormati karena biasa kanjeng Nabi besok yen kita tumat ngepati kejagan swarga kang edi. Jaya aus Jaya Rajakan Banyuwangi Raino Sepi Tahu sepi lanang wadon hang nekati ngilangaken susah ngerti Lungguh ing pasir-pasiran sambur-samburan keredoan manuk-manuk seliwaran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip biaran sir-siran ambika enak ketik asli ya wakilan Banyuwangi Raino Bani sing tau sepi Anang wadon nang nekandi ilangaken susah ing ati lungguh ning pasir
bisik-bisik semayaman Bakri janji urep yareng Sisiran ambi kadangan Gending asli Gan wangian Aus Nanti semritane wah ngono lho. Ayo para kanca para warga Indonesia Ayo para kanca para warga Indonesia padha ngamalake dasar nagara kita dan sepisan menambah mereka moho kuwasa ganti ngamalake marang syariat agama ingkang kaping pindho prika manungsan ingkang nyata ingkang kaping pindho prika manungsan kang nyata kita kudu duweni tata susila gone nindakaken sesrawungan tunggal bangsa supaya kita bisa seneng ganti tumata ingkang kaping telu persatuan ingkang nyata ingkang kaping telu persatuan ingkang nyata jan kita manggon ana wilayah katonggo mula ayo kita gotong royong joma karya kanggo ningkatake pelito kang kaping 5 ingkang kaping papat demokrasi Pancasila ingkang kaping 4 demokrasi Pancasila saben dinang warsa wakil kita wawan coro perlu mikir lan rencanakerane belanja supaya pembangunan kita bisa mulya ingkang kaping 5 keadilan kang warata ingkang kaping 5 keadilan kang warata
kutha tumeka kalosa desa Kula kita kudu jaga perdamaian bangsa supaya kita bisa tentram kanthi raharja sebab iku dasare negara lakonana mula warga ayo padha lakonana sebab iku dasare negara kang utama sampun cekap namung niki pamatur kawula menawi lepat nyuwun kenging pangat somo Lagu terakhir gak ini? ana maneh polahe wong Purbalingga kelepangan gawe keker sadaya ambo kesurupan aku ora ngerti ana wong kok mangane wong mati Mengani uang mati aja diodeni aja disengiti Sumanto bocah pelumutan kelan kerja selono kesempatan Engko kepiye asal mula bukane duwe lakon nganti kaya kuwe bupatine dadi tanggal sasmita Sumanto aja nganti disiksa ngelingono marang para warga penggateno marang masyarakat ana maneh polahe wong Purbalingga golek pangan gawe keker wong sadonya engko kesurupan aku ora ngerti ana wong kok mangani wong mati Sumanto sing mangani wong mati aja dilataki aja disakiti manawa patunjuk ilahi rumah keluarga miskin korban edukasi Bro, dumateng kesenian topeng ireng bojong mendut. Nah, matur suwun sampun kersa rawuh wonten ing dusun Barepan punika. suhu Kembang ala kembang cara dibuat-buat. Kembang ala kembang cara
ojo cerak-cerak yen cerak mangkon kakupak ojo cerak-cerak yen cerak mangkon kakupak kembang ala kembang koro isine sapa kembang ala kembang koro isine sapa ojo ngolo-olo milolo marek kawula ojo ngolo-olo milolo karek kawula kembang ceruk kembang ceruk disutui kembang ceruk disutui ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wenehi Jadi. Sampeyan sik kok, video pembisan iki. Waduh. Cangkurake apunawan kombe Lagi pengen banget kami kau yang mana huwawe ade. Oke riro, riro campe riro. Oke riro, riro campe riro. Priki kacang bawang ampeng blinjo Nak rasane. Aus. Lagi pengen banget kami yang mana huwawe ade. Oke riro campe riro. Oke riro. Riro campe riro. Meneh. Cangkurake apunawan kombe lagi pengen banget kami koyo mana huwawe ade. Oke riro campe riro. Oke riro campe riro. Yo.
kasih kula kanca padha-padha kersuki uri-uri kabudayan Jawi melu dadi seni pangiberati jaman wis merdeka kula kanca padha elingo padha giat anggone makarya melu kesenian kanggo hiburan ya kanca padha sora-sora ore ya kanca rame-rame aja padha turu sore aku wong isa tanpa padha donya Joko marat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya orang ana lan orang lekewa yen slira sreke kulon parane yen beki rembulan jandake kaya ngene rasane wong ora duwe tresno yen bagi rembulan jandake sorete aku lak wis kondo aku wis tanpa padha donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip kaya